Inna hadzal Qur'an sak temne ikilah Qur'an iku yahdi ku nunjukno apa Qur'an. Lilati maring dalan ayi tariqati tekse dalan. Alati kang ya kang telati ku aqwa iku luwih jejeg. A'dalu tegese luwih jejeg wa aswabulan luwih bener. Wa yubasyiru lan bebungah apa Qur'an al mukminina ing pira-pira wong mukmin. Alladzina rupane mukminin ya'maluna kang padha nglakoni sapa mukminin as-sholihat. Ngeleng-eleng ini, mukminin sing nglakoni sholihat, ora sing muk pertuntang ning omah ngrasa bener dhewe tapi ora ana sing dilakoni. Dadi mukminin sing ya'maluna sholihat. Kowe dadi pengurus masjid tukaran lah tetep dadekno masjid dadi. Daripada ra melok tukaran terus ra melok melok. Kowe bangun madrasah mesti tukaran antar pengurus, tapi luwih apik wong dadi madrasah. Timbang ra melok ora dadi apa-apa. Blas. Kowe dadi kiai mesti tukaran wek dulur rebutan warisan, tapi kan lumayan kiai. Timbang kira tukaran orang kiai, blas. Akhirnya ra ngamal, blas. Pokoke blas-blas itu dosa. Khawarit iki napa? Khawarit iki. Kudu tobat kowe bar ngaji iki mulai kudu tobat. Ya dalile si ayat iki wa yubasyirul mukminin iku sing alladzina ya'maluna sholihat. Kabeh Quran begitu. Anggrina alladzina amanu mesti dirono wa amilus sholihat. Kok kuwatir kok khawarit ngrasa saleh tok ora ono amilus sholihat. Di mukminin sing perlu dikai bebungah sing alladzina rupane mukminin ya'maluna kang padha nglakoni sapa mukminin as-sholihat ing pira-pira ngamal saleh. Mbok bebungah analagum sak temne iku tetep kedhe mukminin ajran ana ganjaran kabiran ingkang gedhe. Wa yufiru lan nyritani apa Quran annalladzina sak temne wong akeh la yu'minuna kang ora padha iman sapa alladzina bil akhirati lan akhirat. A'tadna iku nyediakno ingsun. A'tadna tegese nyediakno ingsun. A'tadna tegese nyediakno ingsun lagu maring alladzina la yu'minuna bil akhirati adzaban ing siksa aliman ingkang larakno. Mukliman tegese nglarakno guati adzaban mukliman iku anarun neraka. Wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khairi. Wayat ulan donga sapa insanu manusa bisyarri kelan keelekan. Ala nafsihi melarat ing atase awak dhewe insan. Manusa gampang frustasi. Nggih, manusa gampang frustasi nganti ndongakno elek awake wa ahli lan ahline insan. Idza do jaro nalikane sumpek sapa insan. Du'aahu kelawan kaya dongane insan ka du'aihi tegese kaya oleh dongane insan lagu maring awake dhewe. Bil khairi kelan kaapian. Wong nak lagi putus asa iku ndonga elek kanggo awake dhewe. Kaya zaman dekne cek apik seneng apik. Niku bolak-balik kula nak ngaji niku dalu kula ngaji mek santri-santri nggih ngoten iki. Masalah utama kita sebagai wong salaf niku tradisi syukur itu ndak ada. Kula niku nganti sakniki niku kula pun bolak-balik matur teng santri-santri kula. Kowe anggere cek iso syukur ya santriku. Nek ora iso syukur donya akhirat rata aku santri. Mergo masalah kita ini gampang ngeluh. Kulo nu dek dalu ngaji. Kulo jujur mawon niki sampean cocok ra urusan. Kita ini sebagai kiai itu biasa mentoleransi tamu atau penggemar kita sing ngeluh. Duga yai kulo kerja mulai riyen nganti sakniki mboten nate sugih-sugih ra tau badi. Kulo nganti sakniki awak kulo lara kabeh, anak kulo lara kabeh. Kita ini harus mentradisikan itu tidak kita toleransi. Kita harus mentradisikan syukur. Karena ayatnya jelas, ma yaf'alu wahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Allah itu rabu bakal nyiksa kowe selagi ini kowe jadi tradisi syukur. Kulo nggih nate melarat, kulo nggih nate susah, tapi kita sebagai orang mukmin itu harus berlatih syukur, harus dilatih terus. Bahkan ada ayat sing ekstrim, fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe ku takwa nek menawa dadi wong syukur. Dadi takwa wis ngisore napa? Syukur. Dadi ana ayat istilah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe takwa, nak menawa dadi wong syukur. Karena kalau ndak syukur tuh begitu. Kalau nate ngamuk tiyang gara-gara ngot. Sakniki repot kula Gus nak lunga-lunga lha piye? Kula sakniki ndek anak cilik, jenenge caci lak rewel. Tak ngene. Lah misal nak anakmu repot, muga-muga anakmu dipateni pengiran. Kira-kira kowe ngiyah-ngiyah ta ora meneh? Wah, nak mati ngiyah-ngiyah tenan. Lah iya. Ki saiki dhisik ra ono anak kepenak anak. Jare nak ndek anak cilik mari repot. Engko nak dipateni pengiran nang ngiyah. Ya, mbak udah usah begitu. Dia anak syukur karena itu pewaris kita. Kue nak sumpek iso hiburan ngambil anak. Bahwa kita kadang ribet mergo ngurusi cawi apa ya itu kan basaria sekali kita ribet. Tapi jangan ngeluh. Wah anak SD SMP. Saiki biaya akeh wae sekolah, SMP bayar, SMU bayar, kuliah bayar. Ya saiki anak ora usah sekolah, ada kok ning dalan gelandangan. Kok ya kowe ngiyeh?
ngiyah. Anak sekolah biaya ngiyah. Engko gelandangan ngiyah. Lan orang ngiyah motor ya ngiyah. Karena itu tadi sampai Quran ngeritik wa tul insanu bisar doahu bil khair. Kita ini mudah gegabah. Kowe ditokoi Gus Dur kecewa, ditokoi Basim kecewa, tokoi Pak Karno kecewa. Kowe apa milih tokoh sapa? Nokoi awam dhewe. Boleh kita yang jembar dada. Saya itu tidak pernah ngeritik SBY sebagai presiden. Kalau ngeritik ya dia punya kebijakan apa, saya tidak cocok, saya kritik. Tapi saya sebut halnya apa. Di Presiden Soekarno dhisik wong ya kecewa. Wong lengser Pak Karno ya lewat demo saat inflasi 600 digit. Gulingnya Soekarno ya lewat demo. Nyatanya di Presiden Soeharto ya kecewa. Ya dipecat lewat demo, lewat power people. Di Presiden Habibie ya kecewa. Konang sedilo ae. Lagi Habibie urung luguh tenanan ya. Ki nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Lho geneman kok ngono. Jadi nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Umumnya presiden nak dijamin konstitusi iku ora ana presiden kok kon sedelo. Mau kon gawe persiapan pemilu. Mergo kowe iku presiden wis ngono dikei warning ambek mahasiswa ambek pakar-pakar. Kamu ndak boleh punya keputusan strategis karena kamu hanya presiden. Nah, sesuai aku barang anggap kiai transisi. Ora oleh fatwa penting kiai transisi. Cangkem ora ono bare. Yo bareng diketi Gus Dur yo kecewa meneh dipecat. Lah Megawati urung sempat mecat wis leren dhewe mergo mesti delok lah. Ora usah dipecat wis leren dhewe. Ya orang gampang kecewa itu merusak tatanan. Ambek NU kecewa, ambek Muhammadiyah kecewa. Ambek apa saja kecewa itu ya mental-mental kita harus mudah syukur. Bahkan ancamannya Quran wa in sakartum la azidannakum. Kowe nak syukur tak tambahi. Wala in kafartum ora kok kowe nak kafir ora tak tambahi, nak ngono ringan. Jadi nak syukur ditambahi, nak ora syukur ora. Istilah Quran ekstrim wala in kafartum inna adzabi. Kowe nak kafir siksaku banget. Nah, coba sekarang orang-orang sing stres, sing tadoyuk fiddin, sing rasa agama digawe repot. Wah, setengah stres kabeh. Wangru tamu kiai kabeh dirasani, tokoh kabeh dirasani, fenomena sosial apa wae perempal kabeh salah. Lah kowe dhewe ku piye? Kowe ku salah ta ora dipikir. Man kula niku tetap setuju nggih. Saya sebagai pribadi itu tetap milih NU atau Muhammadiyah. Nah partai wae milih sing gedhe. Ya sampean lah pemilih sing gedhe Golkar, PDI, apa sing gedhe-gedhe ora kertakoki. Partai mau pogo sing gedhe ya. Ora masem wae sing gedhe. Ya bukan apa-apa, kita ini butuh stabilitas nggih. Butuh mainstream, butuh sesuatu sing dimaklumi orang banyak. Karena aslul mungkar, saya sering baca tentang kitab-kitab hadis. Aslul mungkar artinya sesuatu yang asing. Al-ma'ruf artinya sesuatu yang sudah dikenal yang tidak asing. Sebab itu kita ngikuti yang al-ma'ruf. Al-ma'ruf adalah sesuatu yang sudah di mainstream, yang umumnya Ya kita mungkin tidak anti ya. Kata misalnya NU ya banyak salahnya, Muhammadiyah banyak salahnya. Misalnya kamu kecewa, terus melok kelompok Ikhwanul Muslimin, atau melok kelompok FPI, atau melok kelompok sing aneh-aneh. Mungkin mereka benar dalam 1-2 hal yang mereka perjuangkan mungkin benar. Tapi sebuah organisasi tentu tidak bisa mengacu hanya 1-2. Misalnya FPI dalam hal nahi mungkar mungkin kita simpati. Tapi masa uripe organisasi itu kegiatannya nuduh itu. Lah kapan oleh mulang ikro, kapan oleh mulang ati. Organisasi butuh TPQ, TPA, butuh mulang ikro, butuh mulang kiro. Lah kapan oleh istighosah nambah dino tutuk-tutukan misalnya. Ya kita simpati, jujur saja dalam hal ini kita respect itu saja. Itu saja atas nama negara hukum kita harus mengikuti prosedur hukum. Kita tidak benci, kita terima kasih ada orang yang berani melawan kemungkaran. Tapi sebutkan apa halnya. Jangan kemudian kecewa sama NU langsung organisasi FP. Itu beda kalau sampai lintas begitu beda. Mungkin sampean kecewa dengan kiai tapi sebutkan halnya. Mungkin kiai punya watak yang tidak benar dalam hal ekonomi. Umumnya wong sok jam 09.00 kerja, dekne fatwa terus fatwa mulai jam 09.00 sampai jam 4. Ora gonta-ganti ku piye? Wong tamune ya gonta-ganti. Ya mungkin kita tidak cocok dari segi tradisi itu. Kula piyambak sebagai kiai mboten wonten. Kula mboten seneng ditamu jam 09.00 sampai jam 4. Biar orang punya tradisi kerja. Kau nganggur jagongi ya seneng ya orang. Itu agak jahiliyah, nek dituruti napa? Jahiliyah. Paham nggih? Sakniki jenengan kula ajarnya. Pokoknya sampean harus berlatih syukur. Kalau tidak syukur itu tadi sampai pangeran ngancam
Wal in kafartum min adzabin apa? Lasadid. Coba sampean pikir saja kalau tidak syukur nggih dalam hidup berbangsa nggih. Sekarang orang kelangenan paham Soekarnoisme. Padahal zaman Pak Karno dulu berangkatnya turunnya juga diturunkan karena kecewa. Pak Harto diturunkan karena kecewa. Ya kita kecewa itu tidak ada selesainya. Sesuai kayak kecewa mbek bapak, kowe nganti kering ini ke bapak ke kering. Ora milih bapak ke. Kowe nganti dadi wong awam mergo bapak mra kiai, mergo bapak kiai ra Gus. Lah kok sing anak kiai gara-gara bapak kiai yo kering ini. Cara bapakku pengusaha aku juga agak ono bare. Sebab itu pangeran ngancam tenan, wal in kafartum inna adzabi napa? Lasati. Tani kula nggih, kula meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik. Penganut fanatik faham isak. Faham isak tuh faham seneng pangeran. Kula nu didik anak kula, didik bojo kula, Dek kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih, konco napa? Ngamal. Kula nganti sakniki tak latih, kula sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih kula sering anak kula tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah. Karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser. Kayak Gus Dur sing nyianati wa anak buah kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe do mencelat dhewe. Apa ora lara. Kayak kowe misale duwe santri bareng padha gedhe ndek pengaruh beda partai. Kayak ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian kayak ini PKB santri ini akhirnya adu fatwa ilmu ini manfaat orang anut aku. Ya mari dimenati loro. Nah kulo betul nopo apa? Misalnya kulo ngomong santri kulo partainya aneh-aneh betul nopo. Angger gak PDS atau apa lah itu. Nah PDS mungkin rodok kaget lho, kok aneh partainya kok damai apa? Sejahtera. Ya ora apa-apa atas nama kebangsaan ora apa-apa, tapi atas nama santri kita jagal cung paling. Tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo ngajak PKB, P3, PAN, PDIP itu kan ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isek, ya, sama tak warai ilmu tasawuf, dalam faham isek, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pengiran teng hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh dzaqatu amal iman man radhiya billahi napa robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takono pira ra pantes. Ngono ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, santri kan wani mati. Nah, mahasiswa masa wani mati demi dosa ini. Ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ra enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ra enak di bojo. Ora ono bare. Mane bener pangeran diancam inna adzabin apa? Terus dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan kiai kok puide kok ora di masalah. Lah piye nek di masalah? Ya misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah sing ra cocok pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah ra cocok manusa ya ora masalah blas sampe. Nggih biasa mawon lho. Makom kula kok sedijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Terus tak rewanginya itu tenanan dibeli wong ra cocok ngeluh. Itu yang repot. Mene kula pede mawon. Sulon nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kula ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ana ora di dhuwit malah meneng ae. Nang kula nu syukur. Pede kula yen pede. Kula mantep kula mati lebih swarga. Kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni napa? Abdibi. Aku itu menurut penyangkaane kawula aku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang
alim soleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, kowe roh mlebu swarga ya kowe di kula seneng ibadah, seneng apa. Wis mlebu neraka gak ngergane aku ya ada pangeran. Karena ngandalno amal. Nek wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho napa kok mlengak jare pangeran. Oh, tak vonis sampai dieksklusif mlebu neraka kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula lak jenengan sesadis ini sejahat itu. Akhirnya pikiran yo wis ning swarga. Pikiran kula niku. Lho kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi ndelalah niku seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki kiai nggih puede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula kiai ning Yogya, ngomponakane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula puede. Kula ditampani bupati pede cara kula, bupati lagi pejabat cara pangeran, ngene pejabat cara pangeran ora pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten derek pengurus NU Gus ya, jelas aku NU ora usah pengurus. Pengurusnya pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi. Ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak. Melengak itu udah kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzunnu bika ya Allah ila khairan. Saya itu ndak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran dibono swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran tuh rata-rata masuk surga, termasuk ceritane Kanjeng Nabi ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat aku nak mati iku gerus ning bumi. Senak dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kowe nganti ngono asal usule piye? Sang kula sungkan wae jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Gue pengen dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho. Wong nafsiri malih wakhofata iku wedi, pas iku sungkan lho jenengan niku. Mboten ate ngamal apik napa? Sungkan lho jenengan. Pengen dilebokno swarga. Anak idagoni napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni. Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya kenapa sampean pede begitu, waqat qala rasul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusinu dzanna napa billah aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunane apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane genti ya bismillah sadidil iqab ta apa ya. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ya ora akeh siksa. Sane kula nambah santri-santri sing ngelung tak dikte. Lah nek kowe model kiai ngono lho apa kowe adek ngaji Ar-Rahman Ar-Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil iqa, bismillah sari ilhi misal. Nah, kula sering itu tak kok. Lah jenengan apa rawat disalah? Ya ora rawat biasa. Ora salah ibuan pangeran ben nyepura. Oke, wonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nasi bodoh ini buatan gula berarti hikam sih bodoh nih buatan gula. Wonten wali itu ngotong multazam. Multazam tempat mustajab. Karena dia wali masuk dungo juk duit aja pantes. Wali kok jaluk apa? Duit. Jaluk dunia. Lindungannya ya Allah. Saya hanya minta satu hal. Gini ku kula selametno saking durakani jenengan. Jadi saurip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe pangeran nganti. Lah nek ngono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jabe pangeran fa'ina adzau ghufrani terus sifat ghafur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus sunudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan bukan karena takut. Pangeran kok Hitler nak salah sidik nyekso, nak salah sidik nendang tuh ndak. Kita ndak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krana ngurmati posisine
pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sidik-sidik audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pangeran. Kula wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan. Itu sing tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kula nu wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa tidak asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kula niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu mang. Kula niku anggere ape ngeluh utawi ape maksiat sing tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kula niku setuju ya mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski. Isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pangeran ngeten nak dalu. Niku plepak-plepok piyambak, tapi kula setuju madzhab. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Golek watu sing gedhe. Lho niki tenan niku, mboten guyon. Ada kan wis ngadeg omongan plepak-plepok. Tapi wali dene. Dadi wali mergo plepak-plepok. Kalau nih agar tangis setengah apa tuh gak ngopi, gitu gue kopi sing larang, ini SKP pokoknya sing larang. Ya gerbang ini gak ngopi, gue jarang tahajud gak ngopi, ya, asik be pangeran. Badan itu ya sholat tak kadare gimpun. Gue nih gue dua dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah, wa ta'annus billah, al istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadil ladza, ndi enak dadi raja. Dekne ku janggal, ono jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, dipundhen bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati penge. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pangeran. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi hadhil ladza. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Enggak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pun punya kakak wakil bupati. Saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya gue enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi zaqatu mal iman man radiya bil rabb. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Iku iman pangeran iku ana. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nek mutaghayyir barang hadis. Nah hadis buta Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman tuh harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasane iman dimulai sangka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa? Rabbah. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan tuh nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu an. Terus zalika liman khasyiya napa? Rabbah. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan. Sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya. Kita latih meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing plepak-plepok ning dhuwur watu. Nah, jari sarai ngeten, jari sarai. Kenapa kok milih watu? Jari raja iku nasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Lah nek ngono ora iso munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati rene. Jari sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk ra kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok edan. Nek kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Tapi didang-diding dhewean kok wong edan, Gus. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepen seger itu ya tidak
rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diaran al-majrun fillah atau ning kitab saya itu jenenge jadzab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya atau edan nek mati diri sendiri. Nah, syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Nggak usah sampai munggah gunung pelepak-pelepuk ngoten ra usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu neng pawone mungkin berbagai kopi pirang mungkin kopi beras